Nek blonjo Mbak Ayu nyang pasar sisan karo tuku walang sange. Lanjut aktivitas ngarit neng mburi omah. Selasa legi esuk iki mangke Mbak Ayu karo Tama karo Nabila ke ngidul isuk kae jebule ke arep nyang pasar. Ya wis iki mangke aku ke rencana arep ngenterne Mbak Ayu dadi Tama ke gen eneng omah karo edoke ke aku sing ngentere nyang pasar. Iki mau ke pasaran Batu Warno, pasar legi. Dadi pasaran iki pon karo legi ndelah iki mah legi ya lumayan rame. Iki mangke wis tekan pasar ke Mbak langsung jujuk nggon kene iki bolo. Lah iki ning kene aku langsung ngerti walang sange to. Lah tenan to bola aku kan pernah ngomong to dhisik ke nek walang sange ke nek ngono aku ke didol ning pasar ke mangke aku ya tuku. Selain ngentere Mbak Ayu aku ke ya karo jajan iki mangke blonjo tuku gedang kepok kuwi mau bolo ke ya karo jajanan bangsane jenang ke ama ya ke mangke nek tuku serabi barang iki Mbak Ayu tuku sayuran sik ya aku sing nggawa belanjanane sebagian tak tanteng ning plastik iki bolo iki jajanane iki. Pasar iki mangke rung lumayan rame soalnya jek esuk kae gek tapi ya komplit bolo nek legi iki mangke. Iki mangke Mbak Ayu tuku gendar ke aku tuku jamu bolo iki jamu kunir asem karo beras kencur iki ya tak ombe iki nggo gen awake marai Bagas waras bar kuwi lanjut Mbak Ayu tuku tahu. Dadi wong iki rong teko kabeh jek dango ya nek rada awan sithik rame pasar iki. Pasar iki ya ngene iki bolo pasar Batu Warno nek pon karo legi iki. Dadi ya barang-barang komplit iki mangke wis rampung aku ke metu tapi Mbak Ayu ke jek nukokne Tama some ke aku ngenteni parkiran. Iki mah wis jedul wis teko karo Nabila ke wong ejan iki mang Nabila mang jajan mbuh apa ke mangke. Iki lanjut arek mantuk bolo iki ya singkat cerita wis kan ngomah iki mangke langsung iki barange bolo tak gawe nyang jero iki engko ayo dibuka bareng-bareng iki mang jajan apa wae ya ning pasar. Yang pasar iki mangke dadi gur sak perlune gur blonjo wis sacet-sacet langsung mantuk ke iki langsung mak iki ning omah langsung buka oleh-oleh ke pasar. Lagi aku ke langsung buka gendar pecele kayak iki tak maem tak nggo sarapan soalnya aku mangke ya rung sarapan tapi iki jane mak iki wis mateng nek esuk ini iki. Lagi bolo iki nek serabi barang terus sama tuku terong lalap. Lagi oleh nggo mak iki jenang jagung jenenge. Ora lali iki mau bolo walang sangite lagi mah tuku rong bungkus walang sangite iki. Lanjut iki sarapan bareng-bareng karo buka oleh-oleh. Iki mangke ya wis sauntara Mbak karo Nabila karo Tamake wis arep bali kayak iki mangke mak iki apalane angger putune mulih iki mesti nguntap nyang dalan ngono kae bolo iki. Ya wis iki ke aku arep lanjut aktivitasku iki aku arep golekne pakan wedhus ning berumah nggon serak tambungan bak banyu dadi karo resik-resik nggon iki lho bolo. Istilah liyane ke tandon banyu. Dadi kok sumur ki sedot canyo lagek ditampung enek nggon lumpung. Kuwi lumpung iki rong lumpung bolo dadi ditumpuk loro nggo ada banyu. Dadi nek nyang omahku ki karek buka keran ngono ki wis milih banyune. Dadi iki ke sukete kok tak pakane wedhus mbek iki wareg gek ya nggon buritanku ki resik padang nggon serak tandon banyu ki. Nek buritanku ki tandurane dhisik tak tanduri kunir cuman nek musim ini ki kok godhonge do melepes mati ya bolo. Apa yo ngono kuwi ternae iki. Tapi ki yo nek kayane isine ki do ketok kae kayane urung wayah panen. Oh iya wingi nek sing komen Mas Kentus gunamu ki pramending ditanduri porang wae. Jujur bolo nek nggon aku nggon desaku kene ki ora enek sing nandur porang ki. Mbuh mungkin apa ya bibite kuwi goleke do ora ngerti ning ngendi apa piye. Ki rata-rata alase ki gur ditanduri telo, jagung karo pari kuwi. Iki alhamdulillah wis rampung bolo untukku ngarit iso oleh sak bongkok. Lagi Mas bagian tak obong gen kena nggo rabuk gek ya karo gen kedil-kedil ngono beritane puatut kae. Lah wis resik bolo kuwi manggon lumpung kae. Dadi iki langsung wae tak gawa nyang mulih tak bruk ning nggon tandon pakan iki. Sapine ki sebagian dipakan karo damen wingi Pak iki ngarit pari ki nggawa damen mulih dipakakne nggo sapi. Iki aku arep iso sik lanjut iki aku arep leren nek sor wit rambutan iki mangke oleh-oleh iki iki enek sing urung tak rasakne bolo tak cicipi. Lagi iki enek jenang Garut. Lah kaya niki jenang Garut kuwi enek santene nek kayane santene mentah dadi kayane aman nek nggo lambung. Nek jenang Garut ki jarene ya apik bolo nek dienggo lambung ngono ki. Dadi iki jan iki mangke wanyep tak kokne kulkas marah iki nak nyuwes ngono jan enak tenan. Ya legi mantep kae iki karo serabi. Lagi serabi niki kaya ngene iki nek ngono aku iki tuku ning pasar mau. Serabi niki dibungkus karo gedhong-gedhang kayak dilinting ngono kuwi ya rasane ki enak bolo legi. Pokoke ya enak lah wong ya jarang mangan nek aku ki nek ra tuku nyang pasar ngono ki. Iki wis rampung untuk kumam iki karo pleren sik bolo iki jan nglawahi eneng sorwet rambutan ki ya gayeng tenan karo ngeses angin iki semu ilir kae wis kaya ning pinggir pantai rasane iki. Ngarit nyang Tegalor karo indang-indang telo jebule telase iki dipangan celeng. Dadi kegiatanku esuk iki mangke aku arep ngarit nyang Tegalor. Ternyata ngcedak gubuk enek tanduran lombok gek yo awah iki bolo iki. Iki aku langsung wae arep ngindangi Tegalor iki suwe ra ngarit ning lor karo arep indang-indang rene iki. Dadi iki wis bero iki dhisik bekas uluran jagung karo pari nek usume niki karek suket gek iki ndelalake enek bekas kaya doker-doker ke tak indangi jebule iki mangke bekas dipangan celeng telone iki. Untunge alhamdulillah ke sing dipangan ora kabeh dadi
dadi gur enek pirang luang ya kae mangke. Biasane iki nek celengke gur kadang piye ya lewat ngono ge mangan terus lunga. Kayak nek usumene iki Tegalku ke isine ya gur telong ini iki nggon galengan. Nek dhisik tengane iki duluri pari, gandeng parine wis dipanen. Kuwi ya saiki karek suket berong ini iki, gek sukete ya akeh kemang karo besi gen resik sombe nek lekas gaplak gek dipanculne iki kan penak nek sukete resik. Oh iya wingi nek sing komen Mas Kentus apa kono kira nek kethek kok nandur telok aman. Ya aman bolo tapi mangke aku pas ngaret nek lor ke nggon sih lorku ke enek kethek bolo tapi ke ya untunge orang nyang Tegalku ya muga-muga aja nyang Tegalku lah bolo gen aman tandur aku. Alah ngerti-ngerti ngaretku wis oleh sak bongkok langsung tak bental iki tak sunggi arep tak gawa mulih. Tekan dalan kok iki aku ngerti wit kambil iki kok kayane ngawe-awe degane iki. Iki ngene Tegale tanggoku ya kambile tanggoku dadi aku nembungku nek wis kan omah wae bolo iki aku emek sik soalnya iki ya kambile kaya niki kena apa ya ge pucuk iki putus ge wis ulaya kae. Langsung tak gas tak pewenek iki tak gantol aku nggawa arit munggah. Ge wite iki ya ora patek dhuwur dadi aku ya wani menek ya enek tatarane. Alhamdulillah iki wis oleh degan siji langsung arep tak bruncah iki nek ngonsor wit kambil iki dadi gen ngerti sing duwe nek ya berarti iki kambile iki didegan ngono dadi entukku ngoncak iki ning sore pas kulite gen ngerti sing duwe. Iki mbok legi apa ora soalnya ya rada sulaya wite iki tak rasanekke ya rasane ora patek legi kae apa mergo kuwi ya pucuke mangke putus kaya niki wis sulaya kambile iki. Iki wis rampung tak tinggal leren sik karo ambekan sik bolo karo menikmati pemandangan sauntara lanjut iki gas mulih. Ayo sapa sing sok ngarit gek kaya aku kadang nek ngelak gek emek tegani ngene tanggane ngono tapi ya aku kok nembung bolo nek kan ngomahke. Cukup aku wis kan ngomah iki langsung wae iki tak brukne nggo nadah pakan kuwi iki tandune sukete ya rada lumayan akeh bolo iki ya cukup lah sik tekan ku sore iki kan ngomah iki lanjut aku karep leren iki mak iki ya nyentuk ning emper iki mang bar ka warung blonjo. Iki mak yo cerita romake nek mak ngabari nek kethek nggon ngalas kulor kae ngono kuwi mak ya gek kepiye iki tandure nek dhewe digasak kethek wis ora panen ya muga-muga ae aman mak. Lanjut iki aku arep adus ya gen ora giatel bar adus iki lanjut arep maem awan iki mang make masak apa ya iki make hari ini ke delalah adang diwul bolo diwule make ya mringin iki le dadak wingi le nglepung dhewe nganggo lumpang nek tepunge iki wis entek gek ya dadak nglepung dhewe ning ngomah iki mangke menune oseng kangkung dadi kangkung kunggun kebun ke masake sithik-sithik ngono ya ora bendina iki mangke delalah esuke ngoseng karo ki mang lawe enek nila digawe kuah iki mangke make tak tawani maemke jebule wis maem dhisik ya wis iki maemku tak go nyang emper karo nyantai ngono iki wah iki menune iki enek tak tambahi nganggo timun karo kerupuk. Kamu kok gur nganggo oseng-osengan wae to Mas Kentus ora seneng nek sayur sing enek kuwahe ya jane aku ke gelem cuman nek osengke ya seneng ngono lho seneng osenge timbang sing sayur. Bismillahirrahmanirrahim jan ya mantul tenan bolo bar ngarit ya gek maem ngomoleh segane tiwul karo oseng kangkung kangkunge le metik dhewe nek kebune ngon ngarep omah ya jan rasane ke piye ya enek nikmate dhewe ngono lho kaya niki marem ngono rasane iki. Iki alhamdulillah ke mengurangi pengeluaran dapur bolo dadi ora tuku sayure karek metik ning ngarep omah. Alhamdulillah entek sak piring gitu kok maem ya wis ngene bolo dadah.